Bukulun boten kanthi kanyana-nyana paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Bukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Kuntadewa Luntampa. Bukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna Luntampa. Guru kakekku aku ngaturke sembah. Iya, Werkudara Luntampa. Bukulun kula ngaturaken sembah. Iya, Arjuna Luntampa. Menapa ta darunanipun dene paduka Bukulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta upamiya badhe amiji dhateng sowanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta Kuntadewa kula wonten timbalan ing ngadhau aja kaduk ati kajron penampa yektine prapta ulun ora nedhi amiji dhateng sowan kita nanging ngerti yo nggih dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa polah gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Bukulun Bagong sowan ana ing Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Pelempertangga Jiwlon Jambudipun Nirmala kinaryosana rancak wewangunan ing Karang Kadempel nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase wis ulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadewatan boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha kelawan panjenengan ulun mangsa borong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Panakawan kita Werkudara nggih Janaka wonten dawuh wis trewaca dawuh panjenengan Hyang Adi Bukulun Bathara Manikmaya Dimas Panakawan Bagong elingno aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Saking godha sang guru kula yen amutusa sang Sri Bagong dalem Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru heeh lho ora basa anu nggih sebabe apa mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga sapa aja edan aja ngawur Bathara Guru wis sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu mutha-mutha Sang Hyang Jagannata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamon, ning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menehake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Nah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Belum. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Ruben Doro kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa.
Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagok, non. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelem Petangga Jawa Jambu dipanemala. Nek ora gelem leren tak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora. Ora leren jangka kowe. Iya aku ya wan. Modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis to. Iki nek ra mulih none bapak tak pasrahke bapak ya aja wani lho bapak apa piye masaku. Glimpangke meja Mas lho. Ora. Aku soalane sing glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil bodar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa dinggo gayang isuk-isukan jatro. Ah iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winihe? Wine dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelem Pertangga Jiwa Jambu sing wujud winih. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake. Malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Plecik-plecik ngono. Kowe lara, wala pengecune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidhike ra jawa-jawa. Bathara Antarada jaluki aji-aji. Kae ra kaya antil. Wah. Canggleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku diperluke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wonge dhewe engko wonge tekan kene, Pak. Janaka iya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak
Bagong. Terus Anak kula. iya. Ajeng dinapake? Gajul ndase. Kandhane ngeyel kon ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Endi Bagong? Kene pasrahno awak bandinge. Ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Kono rene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadoan kowe rene. Wah, ae menungsane. Areng apa? Rene, kowe sing rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngapa ta? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi, ra sudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manikmaya. Kula niki wit seka dadi wujud Semar nganti tekan seprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun Karang Kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gething kebul sengit mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker iki ora. Kang Slupan munyuk terus. Wah. Kang Slupan munyuk ya sak karepmu. Kang Slupan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean. iya. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santem pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak Manikmaya tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjihke karepe pripun. Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapakku. Aku nek wis nang omah ya medeni bojoku tak tantang. Awon bojomu kok wah bojoku ki traing medeni lho terus bojone nek nesu. Oh, ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu Mecucu. Siringan ra ruruan blas. Nek tak jaluki ide jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh juan. Ah iya. Ae digawe nesu wae iso jukuk akeh. Ane ra tak gawe nesu ora iso jukuk akeh. Nek ra iso dum-dum aku. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting wutuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki mlemertangga jiwa. Tak gawake Bagor. Jambu dipotong tak rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kose. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Mbane pangan munyuk. Is. Beco ini ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedhange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyuk kok ngono to. Terus pojok wetan.
Ngopo? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih Pelempertangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala kula caosaken. Wo! Mencra-mencle. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Wah jan wis. Yaene kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh yaene iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ngati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Ah weruh. Ah iya. Wis gak dijaluk kowe pilih pertama jauh-jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok cukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok mung jaluki karo kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Waduh. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya, Tru. Oh iya. Irungku bundet e. Sedot kireng. Wah. Antil jasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lalu di karo mbokne di ngono kae. Tak terus. Aku sentrap-sentrup ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambu Dipa Nirmala, Pelempertangga Jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih Jambu Dipa Nirmala, winih Pelempertangga Jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Wah, ndeloki. Ush. Mangkel aku. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Nah. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih. Aku nganti jengkel lho rasane omong wae gek ming waton ngawur le omong. Lah nek ora ngono aku wis dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinuwun Dewarawati. Iya, Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih mbetake winih? Ora. Mengar takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine 0, Bapak. Pripun to? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelem supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Ya, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.